Nanti mangke dipun pinangkati matur sembah nuwun. Pabrik ngersake janda baru habis ini. Yo. Diamel. Ayo aku ning kebon. Pokoknya anggere kopi karo deloki TikTok wis asik pokoknya. Kandhani kok. Oh, keris tak dol, dangkonku tak dol. Wong resikan. Kate jare gur kari siji lho. Gue nyenengke kowe. Gone iki penak. Oh iya. Karo ngulek-ngulek lah. Karo layah-layah wae. Tanduri. Turu. Oh, tak tanduri duit. Amin ya Allah. Oh, tak duit 500 mentok 5 yuta. Wis pokoke meneng wae. Ya piye, Dik? Ayo karo ngopi. Yo jenenge iki ya wis. Hadiah ulang tahun iki. Ya selamat ulang tahun Deden Toko ya. Dede Toko. Yang ke-18 tahun.
Nanti dikasih permen.
matur sembah nuwun. Monggo Bude. Nggih, kesana boleh, kesana Mbak. Badannya kakinya Mbak monggo. Monggo monggo. Ade, kalau Nggih. jaket ayo. Ini harus pakai ini. Monggo monggo. Ini Pak Monggo, Babu. Mbak. Yo. Saja pun ayo. Asem. Coba deh, monggo. Ayo Mary. Yo yo yo.
saben bengi aku tak nyawang Mbak Suci le anu jundil Jenengan redek kula sing ayem, Mas. oh gitu kona Iki tak jan iki kudange ngono to ngoten. cah bagus kae lho sing dikudang maksude yen majang mung karo janara kuning Mas Agus rene Mas tak siapi kursi Nggih. rene iki kembang wae waton guno iki jalo apa iki gesek akhirnya bisi kendange iki pacitan sarato ya sih kok ora tenanan ketoke ora tenanan Mboten, iki ora tenanan soalnya Nggih, sugeng rawuh Bunda. aje Bunda Yuyun sugeng rawuh Alhamdulillah berkah berkah ketemu. oh iya pacitan meneh iki arep anu ta ya pacitan Jaran kene gantenge kok ngene piye, Mas? kesengsem ya Kandhane ya. kurang Ora apa-apa, kompak jarene Ora apa-apa. Ayo. panas Mas, iki kok ditonton karo Mbak Yu lho. ora apa-apa Ora apa-apa. kandhane kono kuwi wis cincai Ngoten. panas udan panas aling-aling capek gunung ya woi Bapak Ngapip, Strawasi.
Jarane kurang galak, Mas. Ora nggo topeng. Berarti ketokne Sajake. isin. Oh, Wah. nggih. Matur nuwun ya, Pak. Nggih. Matur sembah nuwun. Aduh. Nggih, matur nuwun. Aji Pak monggo RW. sugeng rawuh. Sugeng rawuh. Matur sembah nuwun. Wah, iki mu dikapake. Oh, disuwuk Pak Haji. Tak kira iki mu disembur iki. Oh iya. Ora sida. Ayo. Nadyan wadon sarawi Ketan bali kulon apa setyane kelakon Domane banyu bane. Monggo Pak pri katuran mriki Pri? beksa. Monggo Pak. Napa kula parani teng Cekar mriku? nggih. Yo. Nyekar wis. nggih diparani nggih. Iya. Nggih, monggo. Puspawarna saja se Mas. Monggo Pak. Pak Pri, monggo. Pak Pri dua-duanya. Monggo Pak. Turunan sing digadang yen nate nyanyi saiki apa lali yo dilanjut sok yen mendung samping gunung dudu payung Alhamdulillah. Remen Pak Pri. Alhamdulillah. Mas Pri yang satunya Mas Pri yang satu lagi adik yang tercinta mana? ayo Oh, monggo Nggih, monggo Mas. keluarga Purworejo monggo Pak Monggo. Sedayake Sandamel mawon nggih. mumpung tesih teng mriki Monggo. Monggo. Mas, jenengan sisan le. Monggo. Mriki. Lho. Jenengan iku le. Sini ayo. Nah, ngene kok angel men lho. Demok nderek berkahi Nggih. Kang Putra nggih Dalam. Kakang ipar kula niki Oh, niki. artis jidur. Niki. Oh nggih. Ya Allah nikati semua. yo masuk cok Syukur bisa. Gunung desa
dur kelingan gunung senes payung ya. Oh, tak kira nggak bisa loh. Tibanya bisa ya. Orang Purworejo niki ya. Purworejo. Wong. Iya, Mas. Niki. Purbowangi. Sing niki sing Purworejo. Oh, Mas Heri ki nakal. Sakar bisa nyawa gunung desa dadi rejo dene ora ilang ngene padha lara apa yo lanjut ya Mas Heri. Matur sembahun payung Bu, nggih nyuwune lagu napa niki? Bojo loro nggih didhepe riyen mengke angsurane wingking nggih. Eyang. DP-ne kok mlajare mriko mboten teng mriki? Nah, iso wae. Matur ben karo tangga ngono ya. Heeh ngono ya. Nggih. Alah, siji ora ngatasi loro. Syukur bisa
Kicing miring pinangkari Pak Mundu Tamang. Oh iya, harus bahagia. Yeay.
aku, Mas. Gregeli. Oh iya. Lah ya. Oh, wis tenang wae, tenang wae. Maklum iki. Lah ya nek penyanyi wis ora tau payu ki Ya, iki iku yo, iya. Mas. Wis Kang Andoko kan mau kemeringet wae. Apa meneh ketemu kowe wah, nah, wis tambah kemeringet. Nah. Yo jarine kawan kotak jarine Mas Agus. Ora tau dijak. Yo. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing Pospo Warno. Ya. Cerapet to cicatung. Adik. Rasita son. Sare wong duwe gawe. Rasanya deg-degan kayak Mas Heri. Ya Pak Warno, lagune napa malih Pak? Kayaknya beliau menikmati banget loh. Oh tenan kok no Ibu. Wah pokoknya ket mau ki Ibu itu tidak tersenyum dari tadi tuh. Oh gitu Mas. Bacan gue teko terus tersenyum. Ada yang dipikirkan Mas? Nah dirimu. Belenjani janji ya Bu. Anjing nyun ngapunten. Ngapunten enggak apa-apa ye. Aja semalang wong bagus. Tresnaku kira bakal layu. Ora suwe aku bali. Bisa sumanding ana ing sampun Mas. Gegarane wong krami Oh, suaramu ki isih apik to terangane. aja sok ngalem ngono ki mesti ana karepe. Heeh, suara ketemu jebul ya suarane isih aduh wis jan. Tidak ono tak job ning jampi saya iki.
Diajeng Sri Tanjung. Pripun Kang Mas? Waduh. Ya wis gak terus nah. Amung ati pawi Sawangen lintang sing ana mega. Jeh, pripun Mas? Kelap-kelip kaya netramu. Nek ndelok duit eketan. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Wong bebrayan mono kuwi mung kari karepe. Iya toh. Ngaten. Karepe iki nek digawe abot ya abot, Jeh. nek digawe enteng ya enteng. Meneng bae cah. Iki ki aku lagi ngerayu. Etok-etok ning kene iki men mesrane lho. Kanggo untuk kedua mempelai. Kita doakan bersama mudah-mudahan nanti menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kaya awake dhewe. Ah, iya Mas. Tansah runtang-runtung. Pokoke rina wengi iki bareng. Mangan yo bareng, turu yo bareng, be disangga bareng. Perkara kuwi pokoke ora usah dirungokke. Wong mburi iki wis ben wae. Jeh. Ya. Iya. Ayo Mas dadi Lho cah. Yen gampang gitu. Ayo. Ya marah. ngene iki. Nek aku lagi bawake aja mbok cak anu, Mas. Nek anu kuwi mesti kudu ana wektune. Lah kowe iki saben dina ketemu anggere tak anu yo gek ngregeli. Heeh. Yo ngene iki Mas, aku iki nek suwe ra ketemu ngene iki. Heeh, kelingan sing ora-ora. Yen angel Pipi dijawil pipiku. Padahal nek ning omah ki ora jawil-jawilan lho, Mas. Mbok ning kene iki ning ngarepe Mbak Amel ki aku dijawil iki. Genoti numbas harta ben romantis kaya mantene ya Mas. Men didelok anake ora apa-apa. Ya. Ya langkam jati hati kunjung terus penjenengan sedaya monggo. Mugi kados nono ing pengganti.
Dan ngapunten menawi keserimpet-serimpet nggih Mas. Napa nih? Ngaturke sugeng rawuh para tamu. Sugeng rawuh. Ingkang nembe rawuh. Sugeng rahapi kedaharan ingkang sampun juara. Setahun aku Mas lagi merasakan. Oh gitu. Dirimu mengampetkan diri ya. Matur sembah nuwun. Nyuwun pangapunten. Oke banget jenenge. Yuk, siapa ini yuk? Kancane aku yuk. Oh, Mas Agus saja yuk. Ayo, Mbak Sati boleh. Ibu, derek badhe. Oke, matur sembah. Bu Jenarti monggo. Monggo beksa.
mboten dihae, Bu? Alhamdulillah. Oh, ten di omah. rumah. Oh, nggih. Ih, mainnya begitu. Ya, enak ning omah ya aku dadi kepiye gitu. Apa enggak kau balik ya? Oh iya ya. Kebalik sebenarnya. Ya loh. enggak, wong bu bos iki kono kok ya. Oh, nggih. Ya. Ibu-ibunya yang pakai seragam monggo joget atau nyanyi monggo Ibu. Masih malu-malu, Mas. Ah iya. Dari ibu-ibu PKK RT 8 RW 24. Sepisan ketemu wong ayu kanthi landu dodo ati siang rinten jantung Mas Heri oke, Mas Handoko gimana Mas? Ya oke ya, oh ya. Oke, jadi baik Bapak Ibu. Rasulullah
Putra putri ingkang kawula hormati. Sarang-sarang puspa warna campur sarinya Indonesia kerja bareng Prasinta Audio Sound System ugi dipun live streaming sarangan konco-konco cerah foto Cijanto aturaken sugeng dalu yo Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku lalekake Biyen jaman semono kowe janji karo aku nul papatan kowe kangene atiku Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku nglalekake Biyen jaman semono kowe janji marang aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu asik yo cerah foto puspa warna yen aku kangen dek kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen kangen karo sliramu tak alus-alus fotomu ning dompetku kowe rasa batin saben dina ra bakal ilang tresnamu ning atiku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku yo dikasih bong sarang-sarang aja puspa warna puspa warna luar biasa asik Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku nglalekake Biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakul pejo ana ning pinggir perapatan Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku nglalekake Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu masa tadi MC kene iki tepat janji kok ngingkari piye luar biasa sarang-sarang puspa warna cerah foto video setia cerah foto di jantung Prasista yen aku kangen kangen karo sliramu tak sawan-sawan fotomu ning dompetku ngene lho Dik yen sayang besar kangen karo sliramu tak alus-alus fotomu ning dompetku kowe rasa tak batin saben dina ra bakal ilang
bendino ora bakal ilang jenengmu ning hatiku. Jogja Solo. Terima kasih matur sembah nuwun Mas Broto. Langgam napa sragen, Pak? Oh wis to. Materi. Piye ta ya? Monggo Pak Din, dipersilakan mbok pilih kersa Dono Swanten, monggo sareng-sareng mriki tidak mriki monggo. Monggo sini Pak Din. Kita kesini. Ya monggo. Ra hae hae, ora hae hae, ora hae hae. Atak keyang-keyang Mas, atak. Sugeng rawuh yenipun Mas Sugeng kalian Ibu. Harus pakai HE. Mungkin nek mboten HE mungkin ndak mboten dilajengne. Nggih. Sabar nggih Mas Heri. Nggih, manut Pak. Nggih, ikhlas. Melih no. Puspawarna
Ha hei. Hae meleh Pak De. Nggih manut, cek penting ikhlas. Sabar, Cok. Ya Ngadepi Pak De ngeten iki jenenge kudu ngoten sabar. niku ya ditelateni sabar, Nggih. Dik. Syukur-syukur jak ngopi sik. Oh, ngeten. Alun pokoke. Bak ngopi kayak makan nasi goreng. Lah, nggih. Nggih. Bareng nasi goreng ngetokne meneh. Emang enggak? Nggih. Katresnane wiraya ati pipine nerara sriune sanajan wekasan lira prateng lena alabuh negara matur sembah nuwun Pak De, sriuning sampun katur.